Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Maulid Al-Barzanji halaman 25. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Aktir mugi mangeaken tuan. Allahumma du Gusti Allah mangekno qabrahu ing makbaroe Kanjeng Nabi al-Karim kang mulya bi arfin kelawan gondo syadhiyin kang anduk min sholatin saking rahmat ta'zim wa taslimin lan rerupa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa dhuhara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem nalikane lahire Kanjeng Nabi apa khawariku pira-pira perkara kang nulayani adat wa ghara'ibu lan pira-pira kedadian kang langka waibiyatun kang bangsa samar. Ketika beliau lahir tampaklah beberapa hal yang luar biasa dan hal-hal gaib yang asing. Artinya ketika Kanjeng Nabi lahir iki wonten pinten-pinten kejadian aneh, kejadian-kejadian langkah yang tidak ada sebelumnya. Mboten wonten bayi lahir kados lahiripun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Sedaya niku irhason krana arahe dasari utawa dadi dasar linubuwatihi marang sifat kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa i'laman lan krana arai merono bi annahu kelawan setune Kanjeng Nabi iku mukhtarullahi ta'ala, nabi kang den pilih Allah ta'ala, wa mujtabahu lan den selir Allah sebagai irhas bagi kenabiannya dan pemberitahuan bahwa beliau adalah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kejadian-kejadian aneh
kejadian-kejadian yang luar biasa ketika Kanjeng Nabi Muhammad lahir itu menunjukkan sebagai irhas. Irhas itu hal-hal luar biasa yang Allah berikan kepada seorang nabi dan rasul sebelum diangkat. Niku irhas. Nek empun diangkat dadi nabi, nek empun diangkat dadi rasul, niku jenenge mukjizat. Nek dereng diangkat kok wonten hal-hal sing luar biasa, hal-hal yang aneh yang tampak pada diri seseorang, itu adalah irhas. Terus nomor kali wa i'laman bi annahu mukhtarullahi wa mujtabah. Hal-hal yang aneh tersebut itu menunjukkan bahwasannya Rasulullah adalah orang yang dipilih oleh Allah, orang yang dicintai oleh Allah. Fazidat mongko den tambahi apa as-sama'u langit, apane hifdzon penjagaane, waruddalan den tolak anha saking sama sapa almaradatu pira-pira jin kang kurang ajar utawa jin kang gawe kerusakan, wadawun nufusi lan pira-pira kang anduwe nafsu asyaitoniyati kang bangsa setan. Langit ditambah penjagaannya dan ditolak dari para jin dan setan. Jadi ketika Kanjeng Nabi lahir, langit niki penjagaannya dijaga ketat oleh Allah. Jadi para malaikat disiagakan di langit demi untuk menjaga jangan sampai ada bangsa jin, bangsa setan yang naik ke langit. Mergo biasane nek dalu niku langit itu dipenuhi dengan bangsa jin, dipenuhi bangsa setan. Perlune tujuane ngrungokaken takdire Gusti Allah sing terjaga wonten lauhil mahfud. Warajamat lan balang apa rojumun nayyirati, pira-pira lentang kang mencorong, kula rojimin kelawan saben-saben setan kang dilaknat utawa kang diranjam, fi hali marqahu ing dalem tingkae munggahe rajim. Bintang-bintang yang bersinar itu meranjam setiap setan yang naik. Jadi setiap setan sing badhe munggah teng langit di saat momen kelahirane Kanjeng Nabi niki dibalangi kalih malaikat damel bintang-bintang niku, lentang-lentang niki didamel ngeranjami, melempari setan-setan yang naik ke atas langit. Watadalat lan maraaken ilaihi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lentang az-zuhriyatu kang mencorong. Bintang-bintang yang cemerlang menunduk kepada beliau. Semua bintang itu tunduk kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Wastanarat lan dadi padang binuriha kelawan nure anjumuz zuhriyah apa wihadul harami bumi ledoke tanah haram, warubahu lan gunung-gununge bumi haram utawa bumi luhur-luhure haram, lembah dan bukit di Mekah tersinari dengan cahayanya. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad lahir, semua bumi yang ada di tanah haram niku padang jinglang kenging sinare Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih baik tanah sing ledok
utawa tanah sing geneng, sing ledok sing geneng niki kabeh padha padhang. Padahal di malam hari niku kenging sinare Kanjeng Nabi. Wa kharajalan metu wa kharajalan metu ma'ahu ing dalem sartane Kanjeng Nabi apa nurun cahya adoat kang dadi padang lahu krana aren nur apa kusurus sami pira-pira keraton kang ana tanah Syam al-Qaisariyati kang bangsa raja Kaisar. Bersama beliau keluarlah cahaya yang menerangi istana-istana Kaisar di Syam, Syria. Jadi ketika Kanjeng Nabi lahir, seluruh istana-istana yang berada di Syam niki kabeh padha padhang. Dadi cahayane niku sampai tutuk Syria. Nggih, cahayane sinten Kanjeng Nabi Muhammad. Faro'a mongko ningali ha ing kusuras Syam sapa man wong bibita Makkata kang tetep ing dalem ereng-erenge Mekah, kang tetep iku ing dalem ereng-erenge Mekah daruhu utai omahe man wa magnahu lan panggonane man. Maka orang yang rumah dan tempat tinggalnya di Mekah melihatnya. Jadi seluruh orang-orang yang bertempat tinggal berdomisili di kota Mekah ini bisa menyaksikan hal-hal yang demikian. Nggih kabeh padha padhang. Mekah niku dadi padhang jinglang padahal dalu. Bahkan cahayane niki ngantek tumekaning Syria. Wan soda alan dadi sigar opal iwanu pira-pira pendopo bil mada ini ing dalem pira-pira kutha utawa ing dalem madain al kisrawiyati kang bangsa Kisra. Rupane alladzi perkara rafa'a kang wis mbangun sapa Anu Sarwana Raja Anu Sarwan samkahu ing luhure iwan wasawalan ngokoaken sapa se Anu Sarwan hu ing iwan dan menjadi retak istana Kaisar di Madain yang bangunannya ditinggikan dan dibangun oleh Raja Anu Sarwan. Bertepatan dengan kelahiran Kanjeng Nabi, istana Kaisar sing panggenane wonten Madain sing bangunane menjulang tinggi kokoh niki retak-retak. Ya, retak-retak bersamaan dengan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad. Wasaqata lan gugur apa arba'a asyara 14 min surufatihi kang tetep saking pira-pira gedhonge iwan al-uluwiyati kang bangsa luhur. 14 menara yang tinggi niki roboh. Tadi di istana Kaisar yang bertempat di Madain sing dibangun kali Raja Anu Sarwan ini 14 menaranya yang menjulang tinggi niki roboh kabeh. Wa kusira lan dirusak apa mulku Kisra, kratone Raja Kisra, lihaulima krana pekiwe barang asaba kang ngenani apa semahu ing mulku Kisra. Wa ara lan nekani apa semahu ing mulku Kisra. Kerajaan Kisra binasa karena terkejut dengan apa yang menimpahnya dan sampai kepadanya.
Dadi kerajaan Kisra niku saking kagete pas nalika Kanjeng Nabi lahir niki roboh kabeh. Kaya ngonten niku. Nggih dahsate keanehan-keanehane nalika Kanjeng Nabi lahir. Wa khamadat lan dadi sirep apa anirono pira-pira geni al ma'budatu kang disembah apa niron bil mamaliki kelawan pira-pira keraton al farisiyati kang bangsa Faris litulu ibadri krana pertelane nure Kanjeng Nabi kang al muniri kang madangi wa isroki muhayyahu lan krana mencoronge wajahe Kanjeng Nabi. Padam pula api yang disembah di kerajaan Persia karena munculnya cahaya yang menerangi dan sinar wajahnya. Dadi teng Persia niku wonten setunggale panggonan nggih sing temriku niku selalu dibakar api untuk sebagai tempat persembahan. Dadi nang Persia niki kata wong Majusi, wong-wong sing nyembah api. Beberapa puluh tahun api ini tidak pernah padam. Encene didamel napa? Damel nyembah. Nah, seiring dengan lahirnya Kanjeng Nabi, seketika itu padam. Padahal mboten nate mati. Terus diurupi terus. Nggih dijoki terus kali kayu diobong terus. Itu ketika Rasulullah lahir, seketika itu padam. Nggih geni niku mara mati krana napa kenging sorote wajahe uga napa badane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ghadat lan sat apa buhairatu sawah segara cilike daerah sawah. Tempun di sawah niku wakanat lan ana apa sawah iku baina Hamadana tetep ing dalem antarane daerah Hamdan wa Kumalan daerah Kum mim biladil ajamiyati kang tetep saking negara kang bangsa Ajam minal biladi kang tetep saking negara al ajamiyati kang bangsa Ajam. Dan surutlah danau sawah yang terletak di antara Hamadan dan Kum di negeri Ajam. Negeri Ajam niku kota selain yang berada di Arab niku Ajam. Sami dengan bahasa Ajam. Bahasa Ajam itu bahasa apapun selain bahasa Arab itu Ajam. Seiring lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad, teng sawah itu adalah daerah antara Hamazan dan Kum. Niku danau niki sat. Padahal belum pernah danau sawah ini napa surut niku dereng nate. Niku seketika niku sat. Wajafat lan sat utawa dadi garing. Apa se pundi wae otomengking faile id kafa ing dalem waktune nyegah apa waqifu maujiha ombae utawa tetes banyu poyang payinge ya nabi as-sajjaji kang akeh miline apa ya nabi uhati kalmiyahi pira-pira sumberane mengkono-mengkono pira-pira banyu dan keringlah sumber-sumber air itu pada waktu tercegahnya tetesan yang banyak mengalir. Tadi danau yang tidak pernah surut. Ketika Kanjeng Nabi lahir niku marungono asat seketika itu. Wafadolan lober utawa mili apa wadi Samawah, jurang desa Samawah
Desa samawa niku wahya utai samawa iku mafazatun panggonan rusak fi falatin kang tetep ing dalem ora-ora wabariyatin lan daratan. Dan meluaplah lembah samawa dan itu menjadi keberuntungan terhadap tanah dan padang pasir. Jadi danau yang tidak pernah surut niku dadi surut, lembah yang tidak pernah ada airnya atau tidak pernah meluap itu menjadi meluap. Jadi lembah samawa niku ketika Kanjeng Nabi lahir niki banyune munggah amber-amber. Ambere lembah samawa niku menjadi keberuntungan kanggene tanah utawa padang pasir yang tidak pernah terairi air itu bisa terairi air. Samawan niku teng pundi? Samawan niku maudhi'un bainas Syami wal Kufah. Jadi sebuah tempat yang berada di antara Syam dan Kufah niku Samawa. Jadi lembah yang belum pernah airnya itu meluap. Bersamaan dengan lahirnya Kanjeng Nabi, airnya ini meluap. Lam yakun ora ana iku biha tetep ing dalem Samawa. Qablu ing dalem sadurunge lahire Kanjeng Nabi apa maun banyu. Yang kau kang bisa ngilangi apa mak lidom ani marang wong kang ngelak Allahati ing gorokan, Allahata ing gorokan. Sebelumnya di tempat itu tidak ada air untuk orang yang haus tenggorokannya. Jadi lembah Samawa itu belum pernah ada airnya. Ketika Kanjeng Nabi lahir, moro-moro medal banyune, bahkan meluap. Wa kana lan ana mauliduhu, kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi'i tetep ing dalem panggonan al ma'rufi kang den weruhi apa maudhi. Diweruhi bil irasi kelawan utawa ing pekarangan al makiyati kang bangsa Mekah. Kelahiran beliau adalah di tempat yang dikenal dengan Iros. Iros itu sebuah pekarangan, sebuah kampung yang terletak di kota Mekah. Wal baladilan daerah rupane alladzi balad la yu'dadu kang ora kena den ketok apa sajaruhu wite alladzi wala yuhtalalan ora kena den tugel apa kholahu cecukulan teles-telese alladzi. Dan negeri yang pohonnya tidak ditebang dan pohon-pohon perdunya tidak dipotong niku teng Mekah di tanah haram. Dadi mboten angger uwit niku teng mriku angsal ditebang, lebih-lebih kanggene wong sing lakoni ihram. Jangankan memotong atau menebang pohon yang tinggi, jabut suket mawon nek kanggone wong ihram niku saged kenging denda. Waktu lifalan den persulaya akan apa fi ami wiladatihi ing dalem taun kelahirane Kanjeng Nabi wa fi syahriha lan ing dalem wulane wiladah wa fi yaumiha lan ing dalem dinane wiladah ala aqwalin ing atasi pira-pira pendapat lil ulama'i kedue pira-pira wong alim al marwi yatin kang den riwayataken apa se aqwal. Ada perbedaan pendapat mengenai tahun kelahirannya, bulan dan harinya. Masalah tahun, bulan, hari kelahirannya Kanjeng Nabi ini banyak pendapat-pendapat yang meriwayatkan. Berbeda-beda. Cuman warrajihu tawi kang unjuh, tetapi pendapat yang kuat iku annaha satune wiladah iku kubaila fajri yaumil itsnaini tetep ing dalam sadurunge kidike fajar dina Senin thaniya asyara
syahri Rabiul Awwali ing dalem tanggal 12 wulan Rabiul Awal min amil fili kang tetep saking taun gajah rupane alladzi taun sadda kang nyegahu ing fil sapa Allah Gusti Allah anil harami saking tumeka maring tanah haram wa hamalan ngreksa sapa Allah hu ing haram. Tetapi pendapat yang kuat menyebutkan bahwasanya kelahiran itu adalah menjelang fajar hari Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal tahun gajah. Tadi Kanjeng Nabi niku lahirnya dinten Senin kate subuh. Tadi sebelum lahir ini kemang hal-hal yang aneh, kejadian-kejadian yang langkah itu tampak di mana-mana. Jadi begitu kirang subuh kedik dina Senin Kanjeng Nabi lahir. Bulane Rabiul Awal tahun gajah. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Soalnya waktu niku Islam dereng nggak ada sistem kalenderisasi, tadi dereng nggak ada tahun. Makanya tahunnya nggih diarani tahun gajah, mergo di tahun niku pernah terjadi peristiwa besar, yakni Raja Abraha mau menghancurkan Ka'bah niku. Dereng saged dereng mlebet teng tanah haram. Terus akhirnya apa? Dilempari kali burung ababil mundut watu saking neraka. Watu cilik-cilik ngoten boten ageng-ageng. Burung ababil niku mara napa? Diuncalaken nang ndukure pasukane Raja Abraha. Nang watune neraka panas. Nggih diuncalaken dekek ndukure sirah ngenten iki pun ceblok. Saking panase sing diarani watu niki tembus nganti tutuk gajahe barang. Mantun niku dipundhut malih watu niki kalih burung ababil. Niku terus teng surat nika. Surat Al-Fil niku alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil niku. Niku pasukane Raja Abraha yang ingin menghancurkan Ka'bah. Niku sak Raja Abraha sak pasukane mati kabeh niku. Diserang kali burung ababil yang membawa batu dari neraka. Gajahe nggih kuwat gedhe niku. Gajahe jenenge Gajah Mahmud. Kuwat gedhe gajahe. Karena di tahun itu ada peristiwa besar. Dan di tahun itu pula Rasulullah lahir. Makanya tahun kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad niku dijenengno tahun gajah. Niku alasane. Attirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyyin min salatin wa taslim. Pun ringkese cerita wa ardoat. Begitu pun lahir wa ardoat lan nyusoni hu ing Kanjeng Nabi sapa umuhu ibune Kanjeng Nabi ayaman ing dalem pira-pira dina. Tsumma ardoat mongko kari-kari nyusoni hu ing Kanjeng Nabi sapa Suwaibatu Dewi Suwaibah al aslamiyatu kang bangsa Aslamiyah. Sak mantune Kanjeng Nabi lahir, akhirnya ibunya menyusuinya beberapa hari, kemudian beliau disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah. Dadi mboten terus disusoni kali ibuke sing paring asma Sayyidah Aminah. Hanya beberapa hari mantun niku Kanjeng Nabi disusuaken teng tiang estri namine Dewi Suwaibah al-Aslamiyah. Rupane allati wadon atako kang merdekaaken
ha ing allati sapa Abu Lahab bin Abu Lahab hina wafat ing dalem nalikane teka sapa Suwaibah hu ing Abu Lahab inda miladihi ing dalem nalikane lahire Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam bibusrahu kelawan sebab bungae aweh bunga ing Abu Lahab. Ia adalah seorang perempuan yang telah dimerdekakan oleh Abu Lahab ketika ia datang kepadanya memberitahukan kabar gembira kelahiran beliau. Jadi Dewi Suwaibah al-Aslamiyah sing nyusoni Kanjeng Nabi niki budak yang telah dimerdekakan oleh Abu Lahab. Ketika Abu Lahab waktu niku dereng semrat nek Kanjeng Nabi lahir. Jadi yang memberikan kabar gembira kelahirannya Kanjeng Nabi itu adalah sinten Suwaibah al-Aslamiyah. Jadi saking senenge ponakane lahir, ya akhirnya napa? Budak sing namine Suwaibah niki langsung dimerdekakno. Nggih saking senenge ponakane lahir niku langsung budak wedok sing namine Suwaibah niki dimerdekakan. Fa ardaat mangko nuli nyusoni sapa Suwaibahu ing Kanjeng Nabi. Ma'abniha ing dalem sartane putrane Suwaibah rupane Masruhin. Masruh wa Abi Salamah lan Abi Salamah. Wahia utawi Suwaibah bi kelawan Kanjeng Nabi iku hafiyatun wadon kang banget oleh sayang lan mulyaaken kanjeng Nabi. Suwaibah menyusui beliau bersama dengan anak laki-lakinya yang namanya Masruh dan Abu Salamah, dan ia memuliakan dan sayang kepada beliau. Tadi Kanjeng Nabi disusoni kali Dewi Suwaibah al-Aslamiyah niki di saat niku Dewi Suwaibah niki tasik nyusoni putrane sing namine Masruh kali Abi Salamah. Tapi semonone Dewi Suwaibah niki memperlakukan Kanjeng Nabi itu lebih daripada anaknya sendiri. Sayange nggih ngoten nang Kanjeng Nabi niku. Wa ardaat lan nyusoni sapa Dewi Suwaibah qablahu ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi Hamzata ing Sayyidina Hamzah rupane alladzi wong khumida kang den puji sapa alladzi fi nusrati dini ing dalem nulung agama Islam surahu hale amale Sayyidina Hamzah. Sebelumnya ia menyusui Hamzah yang amalnya terpuji dalam menolong agama Islam. Jadi sakderenge Kanjeng Nabi disusoni kali Dewi Suwaibah. Dewi Suwaibah ini juga pernah menyusui paman Kanjeng Nabi yang namanya Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah ini kan paman kali Kanjeng Nabi. Niki nggih nate disusoni kali Dewi Suwaibah. Sayyidina Hamzah niku alladzi humida fi nusratid dini surahu. Sayyidina Hamzah ini adalah seorang yang amalnya terpuji. Kenapa? Karena dalam hidupnya itu menolong agama Allah, memperjuangkan agama Allah, yang wafat pada perang Uhud. Dimakamaken wonten ereng-erenge bukit Uhud. Bahkan Kanjeng Nabi nate dawuh walladzi nafsi biyadi innahu lamaktubun indallahi azza wa jalla fis samai sabi'ah Hamzatu asadullah wa asadu rasulihi. Demi zat yang menguasai diriku, sesungguhnya Hamzah itu tertulis di sisi Allah di langit ketujuh. Beliau adalah asadullah, macan Allah, wa asadu rasulihi, dan macan utusan Allah. Niki Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Dadi teng langit pitu niku Kanjeng Nabi nate semerap wonten tulisan. Nggih wonten tulisan ngeten Hamzatu asadullah wa asadu rasuli. Makanya Sayyidina Hamzah niki mendapat julukan asadullah, macane Gusti Allah. Utawa asal julukan asadu rasulihi, macane
utusane Gusti Allah. Mergo Sayyidina Hamzah niku nek perang sekali maju pantang mundur. Nggih mboten mundur blas nek pus kadung maju. Lah ini terbunuh ketika perang Uhud niku. Ini termasuk syahid Uhud yang akhirnya dikuburkan di ereng-ereng bukit Uhud. Tempatnya sudah di luar kota Madinah. Iki. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yub'atsu. Niku yub'atsu napa ya ba'atsu? Ya ba'atsu. Ngutus sapa Kanjeng Nabi ilaiha ngirim marang Dewi Thuwaibah minal Madinati saking Madinah bisilatin kelawan peparing wakis watinan sandangan wahya utawi sila biha kelawan Thuwaibah al-Aslamiyah iku hariyatun pantes. Beliau mengirim kepadanya belanja dan pakaian dari Madinah yang layak untuknya. Jadi ketika Kanjeng Nabi sudah hijrah di Madinah, Kanjeng Nabi mboten supe kali tiang estri sing namine Dewi Thuwaibah yang pernah menyusui beliau. Tadi di saat Kanjeng Nabi di Madinah niki sering Kanjeng Nabi niki nek cara sakniki ngirimni paket. Nggih maringi arta damel blonjo, maringi pakaian-pakaian, makanan-makanan yang layak untuk dimakan, pakaian yang masih layak untuk dipakai. Niki sering Kanjeng Nabi ngonten. Wujude napa wujud terima kasihne Kanjeng Nabi dateng sinten Dewi Thuwaibah. Ila an warada tumeka marang yento nekaaken sapa Kanjeng Nabi haikalaha ing panggonane patine Thuwaibah apa ra idul manuni tekane pati ad-dhariha ing kuburan wawaro lan nutupi apa sedore hu ing wawaroda lan nutupi apa sedore hu ing pundi niku rujuke niku hu ing haikal sampai kematian datang kepadanya dan kubur menutupinya. Itu dilakukan oleh Rasulullah sampai Dewi Thuwaibah itu meninggal dunia. Kila dan ngendikaaken apa aladini kaumiha tetep ing ngatasi agamane kaume Thuwaibah rupane alfiati kang Allah al-jahiliyati kang bangsa jahiliyah. Ada yang berpendapat yang mengatakan ia tetap mengikuti agama kaumnya orang-orang jahiliyah. Nggih wonten sing ngarani nek Dewi Thuwaibah al-Aslamiyah niki sampai beliau wafat itu tetap napa mengikuti agama kaum jahiliyah. Wakilan dan ngendikaken apa aslamat manjing Islam sapa Dewi Thuwaibah asbata wis netepaken al khilafa ing khilafe islami Dewi Thuwaibah sapa Ibnu Manda wa hakalan nyeritaaken sapa Ibnu Manda hu ing khilaf. Tapi ada pula yang mengatakan ia itu sudah masuk Islam. Ibnu Manda menyebutkan adanya perbedaan pendapat itu. Jadi dari sekian perbedaan pendapat tentang agama daripada Dewi Thuwaibah al-Aslamiyah, hanya satu orang yang menyatakan bahwasanya Dewi Aslamiyah Thuwaibah al-Aslamiyah ini sudah masuk Islam adalah Ibnu Manda. Ini satu-satunya ulama yang berpendapat bahwasanya Dewi Thuwaibah al-Aslamiyah ini sudah masuk
Islam. Tuma ardoat mongko kari-kari nyusoni hu ing Kanjeng Nabi sopal fatatu wadon enom kang kuat rupane Halimatu Sayyidah Halimah As-Sa'diyatu kang bangsa kabila Sa'ad. Kemudian beliau disusui oleh Halimatu Sa'diyah. Tadi sak mantune Kanjeng Nabi disusoni kali Dewi Suwaibah Al-Aslamiyah, mantune ku terus disusoni kali Dewi Halimatu Sa'diyah. Yang istri sing namine Halimah dari kabilah Sa'ad. As-Sa'diyah itu kabilah Sa'ad. Wa kana lan ana apa sing kelakon iku qarodda. Iku qarodda teman-teman wis nolak sapa kulun saben-saben siji minal qaumi kang tetep saking kaum. Thadiyaha ing pendile Halimah. Li fakriya krana fakire Halimah wa abalan sekengit sapa sekul hu ing sadiyaha. Fa asaba mongko dadi subur apa aishuha pangupa jiwane Halimah ba'dal mahli ing dalem sakwise kerupekan qoblal asyiyati ing dalem sadurunge waktu bengi. Dulunya setiap kaum menolak dan enggan menyusukan bayinya kepadanya karena miskinnya. Niki pun dari tradisi. Nggih wong Arab niku nek duwe anak disusukno nang wong liya. Lah ceritane Sayyidah Halimah Sa'diyah niki ngenten. Sayyidah Halimah niki seorang perempuan miskin. Nggih biasane nggih ngoten, biasane nyuson-nyusoni anake wong-wong ngoten niku. Tapi kebanyakan orang-orang Mekah itu enggak mau anaknya disusukan kepada sinten Dewi Halimatus Sa'diyah. Alasane napa? Mergo Dewi Halimatus Sa'diyah niki melarat. Lah wong melarat kok mangane apa? Mangane kurang gizi. Lah nek anakku tak susukno kono lah ya kurang gizi kok. Karena apa? Karena sering tidak makan. Mungkin injing nedo, sonten mboten nedo. Sonten nedo, injing mboten nedo, sering enggak makan. Tapi ketika Dewi Halimatus Sa'diyah niki mantun nyusoni Kanjeng Nabi, hidupnya niki berbalik 180 derajat. Sing maune ekonomine niku sulit, niki diparingi gampang karo Gusti Allah. Wadara lan dadi kebak apa satyuha susune Halimatus Sa'diyah bidurrin kelawan pawan kang den serupaaken bidurri darin kelawan pawan kang den serupaaken inten labana nyusoni hu ing Kanjeng Nabi apa al-yaminu pawan kang ana arah tengen minhuma saking Sa'diyah walabana lan nyusoni utawa nginumi apa lakharu pawan kang meneh akhahu ing sedulir Kanjeng Nabi Muhammad. Begitu Dewi Halimatus Sa'diyah niki nyusoni Kanjeng Nabi, banyu susune niki kebak terus. Terus Dewi Halimatus Sa'diyah niki sadar, aku sakjoke nyusoni Muhammad kok uripku diparingi gampang. Susuku itu terus kebak banyu susu terus. Makanya diprioritasaken kali sinten Dewi Halimah. Kanjeng Nabi itu tidak pernah disusui oleh Dewi Halimatus Sa'diyah menggunakan susu yang kiri, selalu susu yang kanan. Ya sing kiwa niki liyane. Wa asbahat lan dadi sapa se Halimah ba'dal huzali ing dalem sakwuse kuru wal fakri lan marat iku ghaniyatan dadi soge. Sing maune melarat niku dadi soge. Wasaminat lan dadi lemu sapa asyarifu unta kang tuwa ladaiha ing dalem sandinge Halimah. Wasiyahu lan pira-pira wedhus. Nggih untane wedhuse sing maune kuru-kuru niki dadi lemu-lemu. Dadi uripe makmur akhire Dewi Halimatus Sa'diyah barokah Kanjeng Nabi. Kantun kedhik wan jabalan dadi ilang
anjani biha saking arah-arai Halimatus Sa'diyah apa kullu mulimatin saben-saben belai kang temurun waraziyatin lan belai lan tegese belai. Dan hilanglah semua bencana dan musibah darinya. Ya sing maune uripe miskin wis melarat balak-balik lara, wis melarat balak-balik kena ujian. Ya begitu nyusoni Kanjeng Nabi Muhammad, kesemuanya itu hilang seketika. Wa tarraza lan maes-maesi apa asak duka bejan, apa sak duka bejan burda aisyiha ing kemul pangupa jiwane Halimah alhani kang enak wawasahu lan tegese maes-maesi apa pangupa jiwane saat kebahagiaan menyulam kerudung kehidupannya. Tadi akhirnya Dewi Halimatus Sa'diyah niki diselimuti dengan kebahagiaan, kegembiraan mergo oleh barokah Kanjeng Nabi Muhammad. Nah niku sejarah nalika Kanjeng Nabi lahir sampai disusoni sinten wau Dewi Suwaibah al-Aslamiyah, terus berlanjut datang Dewi Halimatus Sa'diyah. Pun mekaten kang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa syurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma khtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.